Kanggo suruh malah embo Mantek sekolah wo Kanggo aku deka cimbo Moco pedes kabeh golek combo bontong suruh Tanpa basa-basi Kakak-kakak tanpa kewo Aku lalu tenan nyatane murah kelingan Mau bengi ngopo aku coba tidak paham Kaya duduk Jawa ning kok aku gampang lali Awak jelas kabeh apa aku lentur kali Efek gedang tutup siramu manto-manto Caki redang dujang jebol pinceng mondok loro Mati joget-joget royakanku loget-loget Ora wani ngeleh aku sanu ayam becek Gedang tutup